Faham gitu, terus kula suwun Lailatul Qadar ora usah dijerok-jerokno, sing kita yakin iku bentuk kasih sayangnya pangeran menggantikan umure umat Nabi yang enggak sepanjang umure tiang-tiang riye. Niku jelas niku kula maca tek mboten ngipi, mboten mengigo mang begitu. Mboten berlebihan. Jadi itu dari awal mon bonus, mon hadiah. Tapi kita sekarang berlebihan gerakan nangkap Lailatul Qadar. Oh, Lailatul Qadar. Oh, malaikat kecekel yo isen. Malah repot ya, nak gawe istilah kok repot ya. Oh, malaikat nur apa napa? Cekel. Yo. Yo malah pelayan usane aneh wae guys. Dadi napa Lailatul Qadri khairum min alfina bashar. Niku genteni umure Nabi sinten Nuh nabi-nabi riyen. Pokoke Lailatul Qadar nuzulul Qur'anu malam 17. Dadi nek pancen niku disepakati ulama nggih berarti niki pun baru nggih dadi ora usah digoleki. Tapi kowe yo aja muni ngono. Piye wae cara Kanjeng Nabi kon golek ning 10 akhir. Tapi yo ana ulama sing menduga 10 berarti mulai tanggal pinten? 11. Pokoke tapi keyakinan kula nggih, keyakinan kula nggih pokoke digoleki tapi yakin tok ngoten mawon, pokoke digoleki tapi yakin apa? Mergi kula niku gadah kitab. Dan itu kitab kredibel, ya kitab tiyang riyen, kitab hadis. Niku ceritane Nabi Muhammad sedang cerita Nabi Nuh iku umure 1000 tahun kurang 50. Berarti 950 tahun. Nabi Ibrahim kurang 100 tahun, terus macam-macam. Terus ada keresahan. Keresahan itu karena lho, umatku nak umure ndeg-ndeg terus piye? Terus Allah merespon resahe Kanjeng Nabi dikai bonus Lailatul Qadar. Lailatul umatem sing umure ndek iku mat tak kei Lailatul Qadar sing nilaine padha benten 1000 taun. Iku rata-rata tiyang ngitung benten 83 nggih. Pinten? 83,3 nggih. Pinten? 83 4 bulan. Ya, pokoke 83 4 bulan. Artinya nak delok riwayat niku berarti otomatis umat Nabi anggar pas Ramadan bener ini bener nak sholat madem kula terus kaya umumi wong lah semuanya cara kula ini gak maksiat ini cara kula gintok lele itu mergo niku pancen keresane Nabi sing dijawab Allah dikai bonus umat temat senajan to umur rendek tak kai ibadah lele itu ya memang idealnya gitu dikulai tanggal suwal pinter bang nak kula biasa suwalas nak temeriki selikur telu likur wong teng desa kula sing malam 17 teng musala kula tok liyane selikur telu likur dadi kula minoritas wong anggere malam selikur wong ibadah ya akeh telu likur akeh ngertak kaya wong jenar kaya ibadah Gus wis aku wis kliwat ya lawang kala wong ngramen minoritas wis kliwat ta tapi sisane ijek wekmu sisane napa ijek. Nggih nak cara kula nggih ngregani hadis, nggih ngregani Quran wis tengah-tengah wae. Ana Quran iku tanpa tanggal. Ini tengene ayat Syahrul Ramadan allazi unsila fil. Dadi ku nunjukno ya kabeh Ramadan. Mana ana ulama sing diarani mulai tanggal 1. Karena Nabi ngendikane ngeten nek golek iya tenanan pas tanggal 10 akhir. Berarti ana goleki rapati tenanan tapi mulai pertama. Lah anak kue golek tenanan mulai tanggal selikur berarti ku dihitung permulaan berarti dihitung rung tenanan kalau balik ini ya sing diarani tenanan itu klima ku setare tanggal siji nak golek tenanan mulai tanggal selikur jari malaikat lu kok lagi golek isa iki berarti dianggap pemula kan mulanya rantau perkarane pemula lu lagi golek. Jadi liane wis setar, wis wayento. Kowe lagi. Boleh. Lah kula nu mun setar mulai tanggal 1. Kula maca Arba'in Nawawi ya khatam, maca Quran ya khatam. Wingi tanggal 17 tak dungani. Jadi potensi untuk kula lebih tinggi. Lah kowe kan lagi mulai niku wau to? Nah, berarti kan gak mati tenanan, mergo lah lagi. Jadi diumumno mulai tanggal 1 Ramadan, kowe turu pas tanggal 20 tenanan. Berarti cara balapan ampun muas kalah kathah. Wong maca hadis ku dijiwai. Nabi ngendikan tenanane iku. Ora kok golekine tenanane. Ning tek hadis ku tenanane
tanggal selikur. Tapi gak ada nih riwayat kudu mbok goleki tanggal selikur. Kok tanggal siji rugi wong kira-kira ning tanggal selikur ana nabi ngendikan ngono. Ana ta ora hadis ora. Ora ana. Wong karuan teke napa sahur Ramadan. Berarti Ramadan sedanten. Terus pas nuzulul Quran niku pancen 17. Ke 17 niku pancen disepakati ulama pas perang Badar kan wa ma anzalna ala abdina yaumal furqan yaumal taqal jam. Ya tapi tetap wae nggih kula keyakinan kula barokah jembare rahmati Allah semugi-mugi supaya anggere umat Nabi sing pas niku mboten maksiat supaya soleh-soleh biasa lah sing ngeten-ngeten iki lah supaya soleh-soleh kelas ringan lah supaya penting mboten napa maksiat niku tetap untuk Lailatul Qadar. Mergo ngendikane Kanjeng Nabi turune wong poso iku ibadah. Jadi ki asline ora usah ngongso-ngongso ibadah nem turune napa ibadah. Umat Nabi kelon wae lho ibadah. Lalu ada hadis sahih wa fi buti ahadikum sadaqah. Sampai sahabat dijangkal mosok Nabi kelon kok ibadah. Lah nang nglani bojone wong. Jadi Nabi takok ae lho. Nabi takokane yo lucu. Lah nang nglani apa? Jenenge wong kan musibah. Berarti nang nglani bojone dhewe ibadah. Lah nek ora gelem kowe sabar ya ibadah. Bojomu ora gelem ngendari kowe sing musibah ya ibadah, ngendari wong ora jelas. Menghindari musibah itu kan ya ibadah. Ojo malah diancam wong wedok dijak ora gelem dilaknati malaikat nganti sewu rajane iku wong wedok dijak wong lanang bojone bener. Lah iku nek ora gelem dilaknati nek sing ngajak wong ora bener atau ana fakoh ya ora jelas. Faham ya tetes kula suwun Lailatul Qadar ora usah dijerok-jerokno sing kita yakin iku bentuk kasih sayange pangeran menggantikan umure umat Nabi yang enggak sepanjang umure tiang-tiang riye. Niku jelas niku kula maca tek mboten ngipi mboten mengiko mang begitu. Mboten berlebihan. Jadi itu dari awal mon bonus mon hadiah. Tapi kita sekarang berlebihan gerakan nangkap Lailatul Qadar. Oh, Lailatul Qadar. Oh, malaikat kecekel yo isen. Malah repot ya, nak gawe istilah cek repot ya. Oh, malaikat nur apa napa? Yo malah pelayan usane aneh wae wis. Dadi napa Lailatul Qadri khairum min alfina basyar. Niku ngenteni umure Nabi sinten? Nuh, nabi-nabi riyen. Dadi diumumno mulai tanggal 1 Ramadan, kowe turu pas tanggal 20 tenanan. Wong maca hadis ku dijiwai, Nabi ngendikan, ora kok golekine tenanane, ning tek hadis ku tenanane tanggal selikur. Tapi gak ada nih riwayat kudu mbok goleki tanggal selikur. Kok tanggal siji rugi wong kira-kira ning tanggal selikur ana nabi ngendikan ngono. Ana ta ora hadis ora. Ora ana. Wong karuan teke napa sahur Ramadan. Berarti Ramadan sedanten. Terus pas nuzulul Quran pancen 17.